Loh, Pak. Bosok itu ndelane Tun. Ya kecembung banyu. Penake diadai kandi sesuk ae iki. Nek lewat kono ki lho tenan kayu kan cukup tek terus rono. Nek timbangane iki muter ngono mati kok empul. Lewat sing ngono kae. Ora angel lho. Ora kan saiki iki tok to engko terus lewat bongkoran nggon alas-alas kuwi. Rono kuwi wis robos rono cedak. Timbangane iki muter ngono ki ape kok empuk. Wis ayo. Yo. Si tinggal anu kene iki sesuk dijimak sesuk ae. Ya ayo. Kan cepet to, Tun. Ya Allah lewat koyo ngene iki apa ya iso? Ndang kowe dhisik. Gak iso aku. Ya Allah. Lah koyo ngene iki lho, Tun. Koyo ngene kok ora iso to, Tun. Kuat apa ora lho, Pak? Iso, ndang tak sekli. Aduh. Mane ra kowe? Berangkang. Nah. Alon. Gak wani. Gak wani. Ya Allah, Tun, dadi mangane ade muter kono lho. Yo tak sekli. Alon. Nah, terus. Iya terusan. Terus Tun, ya terus rono nyebut. Gak wani. Gak wani. Nah, namanya aku dhisik. Gak iso mundur. Awas Gak iso mundur. Sik. Papa. Mana? Papa. Ora. Papa. Domong ira iso kok. Ora wani temen tak aku iki. Sik kok malah. Ndang. Mawat kaya ngene kok ra wani. Mawat kepinake kaya ngene kok. Ra wani Tun. Penake piye? Berangkang ngene lho, Tun. Berangkang ngene lho, Tun. Ngene lho. Kok nak kono, tak tarik. Iya tak gocek iki lho. Yo aku lho kene kok. Iya, Tun. Kertek ya, Tun? Ngomongin. Kertek. Sing rawan. Iya ya. Mana aku oke. Anu, Tun. Loh kan. Domongi kok. Kamken. Angel toh. Terus kok gitu. Jika Aku lo mau gocek ikuran. ora buku ora yo iku. Tapi yang ini ketemu nonton. Yo tuh aku ah. Coba iku iki ora bu dikasih ra yo. Kak yo aku lo gocek i. Wis nyapu mengaku nang ngono kae kene tak anu. Malah Tak piye wedi aku. Tatu yo mlaku kok. Lah piye lho, Pak? Sik kowe anu ki. Ngomong ke rumah kok iki kok. Tapi berangkat Ini Pak, ngene. Nah, nek ngene enggak. Ngene. Nonton. Sik toh. Sik toh, Pak. Iya ya. Nah, wis ki. Yundang kene. Piye? Yo numpak. Numpak piye? Numpak kuwi munggah. Terus piye nek nyekeli? Ya kaya mau to. Lang. Iki lho, Tun. Lah ngono jeremu ora. Digone. Ngomongi ngadeg kae lho. Ngomongi kok. Ini gocek aku. Ayo. Ya Allah, Pak. Oh, ngelok nih aku. Ngene kon awak. Mas ayo lewat kono yo. Wis lewat kono, tak lewat kono. Aku yo lewat kono ya. Ayo. Gocek Pak. Malah ujik. Yo orang uji kak wes ayo lewat kono lah. Lewat lecet. Tidak apa malah suwi ya. Saya pasti lek kono.